Karisma musika ya insya Allah sakabehane ya iso. Dangdut ya iso. Nek kon keroncongan ya iso. Piye? Wen nek kurang trimo karep we pengen lagumu kabeh keturutan, ya kapan-kapan ngundang dhewe-dhewe. Nek sing dikarep nek sing duwe gawe nggih menika Pak calon haji Abdul Hamid lagu sing dikarepne ya kaya kuwi ngono mau. Kuwi luk ra duwe duwe ya urunan. Njaluk sumbangan. Nek sing dikarepne Pak Abdul Hamid nggih kaya ngenten niki nggih Pak Hamid nggih. Akeh men sing nyauri. Nek karepe manten urung ngene iki. Mantan karepe ora ngene iki, mantan garap engko kari dhewe. Tenang-tenang saja. Aku apa ngingeti mantane ya apa jenenge ora patek rada isine. Pengen genah Pak, kula pengen rabi genah. Aku wedok normal kok, aku ya wis gedhe kok. Lah umurku sakmene 20 taun nek aku gak karep rabi berarti aku ya ora normal toh, Pak. Aku ku ya menungso biasa. Cuma anu urung wani ngono wae lho. Tapi jane mantene ya tak sawang-sawang asrene umurane ketok ya padha karo aku. Ngenyekmu ra payu. Aku nek cara gelem nampani jok dhisik-dhisike wis rabi ndak nyekmu. Neng aku dhisik ya ngelingi umurku. Oh, mosok 16-17 taun ya wis rabi ya ora ngono. Sekolah dhisik aku kira kaya awakmu le. Nek awakmu ra korat-karet gorengan kopi. Cikar gape dikeret sapi. Amit-amit bocah grogol Kediri. Rung iso golek duit ning wis wani rabi. Karepe bojomu arep mbok pangani wedhi yo. Lah iya Kediri ra nggon-nggonane kerupuk ta. Lah kerupuk nek goreng karo apa ora karo wedhi. Lah iya. Ada tenok rekat, apa jenenge bojo mar mbok pangani kerupuk ben mabur ngono ya. Lenteng awake. Hadirin rahimakumullah. Sewijak siji tahun Indonesia wis merdeka, nikmat kemerdekaan uang saka jajahane London lan Jepang. Alhamdulillah. Makanya kita sedaya niki aja nganti lali marang perjuangane para pahlawan-pahlawan kita. Ngelingono awake dhewe niki sakniki mu wis urip nalika jam awake dhewe niki saiki wis urip ning alam kemerdekaan. Ning ngene jaman sing wis merdeka, jaman sing wis sarwa nikmat nggih napa mboten? Saiki mu arep mangan apa-apa kelakon, arep ngombe-ombe apa-apa kelakon, sprit nyepak ya to. Diteri. Aku wae karisma yo metrowo, diteri telu lho. Ngelingono jaman sengono, jaman semono, jaman penjajahan, jamane mbah-mbah awake dhewe niku
arep embuh makane dirungokne nek Karisma cerita jerame dhewe grandong. Makane rumiyin niku mbah-mbahne awake dhewe iki mangane ora enak, turu ya ora jenak. Arep ngombe banyu bersih wae ora iso. Angel banget. Sebabe nyapa karo musuh londo kuwi ngono, mbah-mbahane awake dhewe kuwi ngono kon kerja paksa. Kerja paksa bener salah tetep diduga. Mongko kuwi ngono ora tau bayaran. Arep mundur ya ora wani, apa do ora ruwe. Aku jane ya ora roh. Ning awakmu kuwi ngono kerep maca sejarah ngono ya Le. Padha gak ngertine bener. Bener, aku gak ngerti kedadian asline pancene ora ngerti. Wah nalika jaman semono ki kaya ngono kae lho, perjuangane kaya ngono kae lho. Ora ngerti pancene. Saya tidak mengerti secara langsung. Ning nyapa awake dhewe kudune iso cerita. Mergo nalika nang SD, nang SMP, nang SMA kuwi ngono wis diwulang karo guru sejarah. Nenggone TV-TV nalika 17 Agustus ya disetel film proklamasi. Nek awakmu ki ora tau ndelok berarti ketinggalan zaman. Lah awakmu gawene ning gerdu ngeplekne kertu wae kok. Makane ra kena sejarah. Ndak podo ora ngerti nek, ya podo. Aku ya ora ngerti. Nek titik-titik ngerti, mergo ngerti napa niku mergo maca sing jenenge sejarah. Lah masane mbok-mbokmu karo pak-pakmu iso cerita sapa ya kok mbah-mbahe dhisik. Berarti rak ya entuk sejarah, nggih napa mboten? Tersejarah insyaallah di zaman sekarang bisa akurat. Sebab napa di zaman sekarang juga masih ada sisa-sisa orang yang masih hidup, yaitu orang sing nalika jaman semono melu melu perjuangan. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Bangun jiwane sik lagi badane ora enak lho. Bangunlah badannya, bangunlah jiwanya. Ulawe kuwi. Awake wapi wah bodine atletis sing wedok ceking wah sembluh hei men. Tapi nek jiwane bobrok. Masya Allah. Tapi walaupun umpamane secara fisik